ugek-ugek sak dolita lae. Boleh. Lho gareng Petruk karo Bagong iki piye ndaran mongko Wijaya kok lagi. Anane mung emeng sabiting wedha iki sing dipenggalake iki apa kowe? Kowe ngerti ora lho gareng Petruk karo Bagong wah aku ya ora ngerti kok momo. Aku ya ora ngerti monggo sing dipenggalake Ndara Wijaya ki apa ngene. Sungka penggali iki menggaya Pak ya ora ngerti kok momo. Wah aku ya ora ngerti kok Pak. Pancen isi ning donya kuwi ana bunga ana susah. Ana lanang ana wadon ana wis kandhengane ngawurip. Mula dalam lagi susah penggaya ya iki padha suka pare suka bangun sukane manah. Pak ya Pak ayo. Nyatane awake dhewe wis setahun tekane seprene sowan meneh ana ing pedukuhan grogol kene. Tinimbalan kan warga aku duka ngroko nyatane kata mesti nimbayan aku lanang kole Joko Ndara. Wah, wis 10 tahun punjul lengganan mbah iya. Wah, mulai teko karo Pak Gidyo mesti ya apa bidang tahun. Aku le sampe kae wae ya. Ana dina iku landang guluman kok Jaya. Lah kaya tansah nderek memuji mugi-mugi tansah sederek kula ing Grogol mriki sedaya ngalit sepuh neng Jalresti tansah pinareng ana teguh rahayu wilujeng panjang yuswa mulya sugengipun langgenipun saminan tansah sageta mundhuh wul pamedalipun tansah tika-matika wangge tansah diparingi wilujeng utawa wayah sing padha mujoning pasinan diparingi pinter sugeng suwa dadi bekahe sing dhuwur jangan lupa besok uluran kasmani Rama Ibu ya tenan kene piye iki tansah jiwananing budaya kae dinajan nang dasar kene ya tekun marang pangibadah lima wektu ora padha ditinggalake ora ngaramake ku mraping gamelan wayang wae ora no nggih iki gamelan wayang iki mah tinggalin para nenek moyang jaman Kanjeng Sunan Kalijaga nyebar agama Islam yo nganggo gamelan wayang ngene iki. Oh iya. Lah ing dikane para pinter ki dalange jare cek turune Kanjeng Sunan Kalijaga mergo dalang pertama Kanjeng Sunan Kalijaga karo nyebar agama Islam. Yo. Dene iki pendhawa-pendhawa cacahe 5 ya kuwi kaya dene rukun Islam kuwi lho, Reng. Wah, apa ya to iya. Sila Prabu Puntadewa kagungan pusaka jimat kalima sabda kena dinarani jimat kalima syahadat kuwi. Ndara Kudara kuwi semana kaya dene salat mula Ndara Kudara kuwi ora bisa basa karo sapa mergone. Bojo utawa Arab ora bisa dibasake piye wae. Ndara Janaka semana ya kuwi poso Ndara Nangkusdiya kuwi zakat karo munggah haji. Kula Ndara Nangkusdiya kuwi ibune wis beda merkane limang semat kuwi syukur ndo nindak kabeh nek ora sing rong perkara zakat karo munggah haji ku ora zakat ora munggah haji apa-apa merkane nek duwe bondo dunya ngono ya mathone nek ora duwe wong dipangani rekoso zakat munggah haji ku kudu nabi. Nek ki amane wae ya. Lho ini bisa supaya bisa mulya bisa umum sak padha ku ya wong ya tumindak sing jujur sing temen sing rukun yang sepadha nyambut gawe nang dikandhani karo prihatin. Oh bener sasi poso ya kudu poso ora sasi poso sak dina-dinane wong poso ki apik mergo dina iki biyenane ini ya pengawan karo bengi ya sing ngono lho rek nek pengen